bejo tapi kok urip iki tak tau bejo. Sip nasi. Bejo. Jajanmu balik. Apa sih, Jan? Bengak-bengok ae. Sandalmu iki lho. Ngerti keramik iki. Oh iya. Sorry ya. Aduh. Cuk, matamu jel. Apa, Lek? Gak apa-apa. Sorry ya. Sorry dasmu nah. Kono nang iki to. Oke. Rasa ngojok ngamuk. Alah. Oh, alah. Dorong mana? Gratis yo. Oke, ada dino cukup. Nyebut kayak gini iki gampang-gampangan ya. Aku cara ora golo kentel ngene kongkone ora kiri. Soalnya gawenanku lek didol dengklek pelang 2 juta payu. Ngerti pancane butuh duit. Didol aku. Gak ecel. Kono tuwan nang gaeket mang kok ora mari-mari sih. Aku makone ning kono wis joto lah kon sitoke ro mari. Lho, lah aja nyocot awakmu. Lah kon jare kon aku nggih dengklek plang. Lah sitoke ro mari-mari. Sitok lah wis dadi. Jaremu kon Lagi. 10. Nggih sekel dhisik. Terus nyocot palu sirahmu kan kok. Lah sing nggo palu aku iki. Lah iya. Kamu graji. Ya aku sing malu awakmu iki. Yo. Nyocot ae yo, beres-beres. Wis. Nyocot ta. Duit dhisik penggaweane. Bulet jel. Bulet kok mau bulet. Wah, relek ruwet wis kayak bujel ngono. Ngene iki. Blongi, Bro. Wedan pecicilan. Petil ndasmu ngene kok. Ora ngerti ana wong sumpek ngene lho. Kon kok bujel apa? Emosi aku ngene iki. Kok aja mendelik. Mas aku ya sumpek ngene iki. Aku kae biyen ya ngene iki. Ya mendolo ngene iki. Bujel nang kene ah. Arek ruwet iki. Arek ning mburi. Jancuk palumu ora sopan blas. Iya ya. Jel, karepmu ya apa sih? Jajan kok gowo dhewe ora mbok keki iki lho. Aku lak rugi ta sing ngene iki. Yo sik ta lah. Ngamuk engko ae. Sik ya apa sih? Gondelon aku iki lho aku kangelan. Mari iki apa dijelasne. Wis sumpek kok malah kon gondeli-gondeli ngene iki. Sik ta lah iki lho bingung nata sikil gondelon sik. Terus gondelon Oh, no ae iki. Ya apa ini iki? gondelon lah apa pun sik angel iki. Ih, apa sih kon ijol? Matamu rek ketok ah. Lah prasaku ya paku. Ya koyo apa karepe? Karepmu yo apa? Anu Jel, ngene iki nasibe jajanku ya apa Jel? Kok ora kok bayar iki. Saiki jajanku nang ndi Jel? Kopine sapa ngombe? Durung tak tawani. Tak kira ora doyan. Doyan aku sing eling kok. Ya apa nasibe jajanku iki Jel? Jajanmu nang omah.
Ya salah di kantin, salah di omah numpuk ora payu, Jo. Ora percaya aku lek ora payu. Tenan diomongi kok. Wong jajanku yo enak, yo berkualitas. Lah iya tapi ora payu, ya apa? Aku ora percaya sih, An. Ayo delok nang kandamu. Iya sik tak kerja dhisik. Ayo didelok kok. Kok gak percaya iki. Urung mari lho, urung mari. Ayo. Walah. Wis Ora tegese pancet ae besok besok. Lho, ini Jel. Biar delok jajanku diluk. ndelok Penggaweane urung mari lho. Ora iso bujil sik marekno penggaweane. Ora iso bocil kate delok jajanku kok. Ora iso bujil sing ditanggungane. Ngene iki aku rugi akeh jajanku rek bayar karo bocil. Mas aku ya rugi oke. Iso gak iso bocil iki tak gawa saiki. Wis ora iso. Wis karepmu saiki ya apa? Karepku sembarang ngene iki wani aku. Ya wis ayo gelo ta wis. Ayo. Ayo maju. Ayo. Hei, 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 ada. Sikat. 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 Yo apa? Ayo. Wani prakon. Ora sik-sikan. Bocil kan tadi. Bujel. Iya. Nanti bujel iki. Loh. Tahu jawab. Jom lagi kon. Apa sih? Jel, jom lagi kon. Biayaan. Oh, giancoi. Cuk, gancuk raimu. Rek kok biayaan. Karena lu kayaran. Kebiyen pancet ae. Aku sing penting dhisik iki. Aku dhisik ora iso, ora iso. Aku dhisik. Sajane kok nyawangmu sih rek glereng pisan. Biane kok turu ndek embong rek iku. Lah ya biane turu di ebong. Loh, bujel. Oh, Iya, Jel. kono sing biayaan. Kayuku, benakno, benakno. Kok napa nang kono, Jel? Hah? Golek kasir. Tanggung jawab. Kon loro ya tanggung jawab mbek aku. Hah?